Ayo Pak, yo, wakul kayu, cepone wada pengaron, menang sote hatine bolan baleran. Ayo bye bye, ayo bukaisa ya, bakul kayu, cepone wada pengaron, aku rangan goleti sing mandangling kaki samir sugeng rawu panjenengan mangga kula aturi medang dingin medang lawu-lawu jenang paktiran supaya kon pada medang. Ayo Pak, iyo arek Dami ke dicekel gue Pak. Selamat menjelang sore Mbak Eva. Selamat menjelang sore Pak Dalang. Aja nyong dalange sari malah janjong nyong du dalang nang kene anak buah ya Ran. Pripun kabare Mbak Eva? Alhamdulillah sehat. Oh syukur. Monggo disalam-salam kali tamu-tamu. Nggih. Ndongaken sing domah. Lah niki artise sing sekang Boyolali. Sing ulun maning. Iya, mari ngene ben nunggang becak. Numpang kapal. Kapal, Ora kuat manjat aku. Iya jelas, bukan lemu banget, pokoknya berong kilo setengah pindho. Mau rikambok mlaku tak bonceng nyong. Nyong bebem aja kowe. Keramtok malah kok. Iya. Mbak Eva. Dalang. Niki spesial kangge Bapak Kades. Kangge ngasok diwe lagu khusus Kades lagune Lali Janjine Bumbung Pelok. Iya. Budi golek nyabet sing rosa anak Pak Kades kebetulan Nagamelan desaku. Iya Bud, sing semangat. Iya, penyabetnya nggak ngasih salah. Ayo.